Kagiatri sangga pirangu hari nangkul kinompet kampe dasarat naneng pawono wong yuk itu kang walang aki yuk itu kang ngono sing yas yuk itu kang kudu garing ayo monggo bapak iki badhe beso monggo wirangan 6 cacahe pun 6 katuran ning panggung semoga monggo Pak Jeremy ingkang badhe ngesaken beso oh ya long long triya mangu mangu kong Suki, Pak Suki, wah jatuhan Tuku sing tupo kemelun semonggo Piyayi nem nih gak panggung Monggo, monggo Monggo bapak, monggo, monggo, monggo Tiga saking wetan, tiga saking kilen. Thank you.
gedok-gedoke malik sampur.